Oh, yeah. Ki Bapak Najam dari Langberak Persaudaraan Kermas Ervino Kori. Bapak Mas Kori tunjukkan pesonamu Bapak Najam. Yo, ora popo endi nek nyabeti ora kena belas iki. Awe jago kita raya. Yo. As. Sing hati-hati. Ojo sembrono. Rolek adik kakak dunga di gunung. Najan sira wong kuno Apa kaya apa? Apa rasa kaya apa? Apa jaduka kaya apa? Menungso enek kelemane. Di tengah ini Mas Tris. Di tengah ini. Di tengah ini Mas Tris. Mas Kebos di tengah ini. Oh. Yo, asik. Yo, diobati begitu Pak Najam. Iwo kalau dengan munggah karo kiwa. Iki lho, padha jagone kabeh iki. Awas, dengo sing lali, dengo sing modono. Sing penting aja ngantek lali untuk kleru jamune. Asik. Ora apa-apa. Jago biasa ngono kuwi. Sok kenai ya sok dikenai. Sok kalah ya sok menang. Kalah aja jenenge ungkal. Sekti modro kuno ya. Salaman apa pian? Luputku ngapuran podo-podo. Semenuko aku ini salah untuk ngapuro. Amplopnya untuk kantel penyari maka banter ya kemudian maka bantas ya. Mas Supri dari Tambuk Ulung Blitar Timur Persaudaraan karo Mas Eri Gunawan dari Trenggalek Gajah Putih. Atau soto lanang. Yo Mas Eri. Siko rok tenanian. Tunggal dene iki. Musuh yang matang gembok ian. Jan patul penuh tandingi. Arek penuh harani. Perkul penuh pacuni. Yo Mas Supri. Ganti tadah yuk ganti pencut. Ganti pencut yuk ganti tadah. Sik. Was rusane pitung menungso ya iki. Ning sabare yo kaya ngarang-arang malaikat. Siapa dia? Bapak Supri dari Tambuk Ulung, Raja Jalanan, Travel, Blitar, Bali, Blitar, Bandung, Blitar, Bogor, Blitar, Jakarta. Moro gini Mas Supri.
suwun masuki Mas Eri Hermawan matur suwun. Janji utuh ora kelong blas. Ki Singo karo dari tukar kawruh. Bawa nasib dari badak hitam Resoran ngerwa Edi dari Sauntar Manunggal. Wes bodoh terusan iki yo. Ditoto Mas Gereng. Kamarane tetap terkondisikan. Pak Jadi Pak Ipung. Nuwun sewu ngadego Pak Ipung. Ngadego Pak Ipung. Nah, jago ganas soal iki. Nggih, kok kak mana dorong engko jawang ndak bates. Yeay. Dan rosone pitung sapi tenan iki ya. Bapak Edi. Tukang buku mesin nek keluangnya mau wet gampang iki. Yo, ning ora dongkol iki. Yo. Monggo. Pak Edi, akal ukil. Ukil diki. Yo. Panase piye carane? Apre ora kene. Wah. Piye iki, Pak Bos? Ya wis, lek wae gedhe-gedhe, lek warai ya ora. Pak Edi yo manut. Didoni iki sik. Karmae didoni, nek betulan api ya ora apa-apa. Keamanan tetap terkondisikan. Pak Adil, Pak Ipung, coba ngobang-ngobi ae. Dari tim medis. Mas, tenang Mas. Sini saja buka. Gue saya ingat tadi. Jago lubrah ini. Yo. Mas, dipoto Singo arronge iki. Saya aturan nyetir, ojo nyetir. Saya ning solo kamu ga? Saya ning solo kamu ga? Pada ning solo. Wes saya ngatur. Pak Hakim tolong. Manuto. Urusan ini dhuwur. Bapak Dio, turun naik dari panggung. Bapak Dio, monggo. Hei! Salaman. Nah, yo ngono, kok racing ergustik lho. Ya wes, ora apa-apa. Ojo nyatene dendam ya. Gini menungso lali karo luput. Ya wes. Aku Pak Nasib, aku Pak Edi kok sebentar. Wes. Di pintu yang sebelah timur tenang Mas nggih. Pemain kabeh tenang. Wis sing ngaturne dhuwur. Kabeh wis klenggono ora ada apa-apa. Lek pemaine ora nyapa-nyapa sampean yo menengo. Ya, wis. Matur suwun nggih, nyuwun kedatanganipun panjenengan. Gusti Kapitoyo, Gusti nggih, nyebar godhong para sabar sautara nggih. Iki ben diselesaikan sik. Persiapan untuk roli wasit yaitu Pak Imam Mukayat dan juga Bapak Sumagio. Ya, persiapan untuk roli wasit Bapak Subagio dan juga Bapak Yitno. Ya oke, yuk.
Wah, saya jadi. Iya, banyak yang jago dah. Kurang berapa karek? Pakai bos, kurang berapa? Wes, oh, lek kurang siji yo wes no. Mau main kurang siji mau. Iya, salaman sing api-apian no. Aja mari rewel, aja mari geger. Jago sepuh nek contoh karo dadi jago kondang yo ngono kuwi. Ben kena iki tulodo karya. Betul Pak Taki. Jago kondang kok geger ning sini-sini gitu. Jago ecek ngono.